Bapak lagune napa malih? Mangke mawon malih. Hae. Oh sibuk nggih. Lanjut. Apa kowe
lombok kene ini. kene we. Jawine pundi? Walah. Pantesan ya, Mas. Biasanya seragen sarsor-sarsor lho. Nggih biasane kene nek sepayahe HE ngono ya sor. Pak De, sor sik Pak De. Sor sik lho iki kurang iki lho. Piro 1 2 3 agek 9.000. Catatan sajroning ati. Bablaske napa? Duwe lagu apa malih? Ora enek niku. Mboten. Napa Pak De? Bablaske napa? Bablaske napa malih? Ben sekalian. Napa?
Pripon? Oh Jambu Alas. Jambualas. Oh, dari Meta. Oke. Dari Iso mana? Mas tak lebokke Jambu Alas ora sama sih Mas. Nggih, nanti bablaske Jambu Alas dari Meta. Jenenge napa? Catatan sajroning ati tanuntur saya merhati aku kowe dadi karma keleren ning gumuk asmara. Kelakon. Oh! Chandra Wasana. Sanjo sik rada maju kene ayo ayo ayo. Ayo. Mas, gak usah dipikir teman-teman, Mas. Sing wis ya, Mas. Beragap. Sing adem, Mas. Sabar. Lah ngene wae aku yo. Di jaman perjuangan anjur kelingan anak lanang biyen tak openi Ning saiki nek saiki ana nganti jarene wis menyang katurutan sing digadhah biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak jadongi segong jagung yen mondok tak silih capek gunung Bu sak mboten Bu. Ae Sak mboten Bu. Nek hae ku dijudut Ibu. Berarti gak hae ora kanggo ae. Oh, Bapak Suyut monggo Pak Suyut. Ora usah direkam ku ndelok ning YouTube wis penak. Oh, ngoten gak seneng joget ya wis modal Ibu wae ya. Syukur bisa gunung desa dadi raja dene ora ilang jroning padha lara Chandra Pesona
Lah wis entek yo hoe. Oke. Piye, Pak? Yo, mah syukur. Masa orang-orang disyukur nih? Syukur bisa gunung desa dadi rejo. Ora ilang ajroning Lara setrumane Mbok De Eli sumpah. gara-gara Pak suntik mau lali aku.